Ondol-ondolku apa sih, Bu? Ondol-ondol kue ana dewek nok bahasa isyarat wis senok mau ora ngerti nerangake kangelan. Kan wis duwe Mas sampean ondol-ondol, Mas. Weh, ondol-ondol kil Mas jenengan, ondol-ondol pribadi. Kan sini doyan temenan. Wong edan aja enggak apa-apa mono nih. Iya ningan wong emang cilik tapi demenane ning dindi iki ya, Bu. Astagfirullahaladzim. Oh, aduh. Masa tau isal? Nok tau isal. Nok ani. Intermezzo beli aduh balik tukaran. Oh, enggak bisa. Arep jebur kali aja nih. Demenane pirang-pirang nok ani iki. Ini Tegal anak. Ning Indramayu anak. Wingi rupane ning Indramayu sampai nganaki. Ayo. Sok balik tukaran. Ora mungkin rabine kita ora cemburuan ningan. Ora keilok musuhan. Pinter ngelesen ingat. Iya. Ya Yunur, I love you. Ayo mandep ya streaming kan, streaming kan. Ya Yunur, I love you. Streaming dong, dinamik dilawan. Warga dinamik? Iya dong. Tepuk tangannya, Bu. Mambu aja dapur dong. Mambu laut. Mambu laut. Mambu ondol-ondol nih kan. Ondol-ondol. Oke, diucapin selamat sore. Sore. Kangge masyarakat Prak. Glor ya Bu. Blok dinamik iya. Sound system. Duduk. Aja enggak apa-apa dinamik sound system duduk. Seno. Yen iki dinamik bae. Sampean cilik tapi astagfirullah. Ya kebur ning laut teni kentir. Kali arane kuwen mah. Oh kali. Ya wis lek nono karepen kesuwen. Bu, dua lagu apa Bu? Lakjem. Laka is. Wajar gini. Ayo. Ayo ga. Aduh, wong ayu ini panas. Ya mulai maju manik, senok ini kini. Bisa aja nyata, aja nih konong-konong kue ireng. Kepriben ya? Apa sih? Ada masalah? Oh. Coba cung, mana cung? Ya om. Ayo. Ayo, lakjem ya Yunur. Terima kasih bingkisannya. Transferannya terima kos. Enggak disit dengan. Apa? Di transfer mana? Yes. Ah, ayo ga, sireng gagian reng. Doh, ayo. Ang Ajis, Ajis potret. Mobilnya ditongkoni, kone kayu. Anak tamu lewat siguri. Watek. Agnes.
gila gerakannya Bapak Riki. Nyewot bae, eh sirah. Oh kita, bokat dan sirah no.